Mas. Asem itu beda aku. Tak plotroke kathokku aja. Mundur. Arep apa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syaraté angel, syaraté kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kok ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampeyan niku merga kula wani penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Megul karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan-rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Ora apa-apa ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ye. Yo. Apa Siwanto ae dicor. Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Kok sik bangunku ki ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun?
niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo mbantu Bapak, kowe wedi reng. Sakrit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangkadembel, setengah rit kaya omahmu. Nggo ngapa? Guru ki kowe. Ya karaku kok sia-sia ki ngapa tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Dan tenan kowe iki. Ngene kan suwe-suwe wis ben ora apa-apa kan. Ha iya. Semana gareng iki. Wah, remuk awake karepmu. Ya wis ben wae iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan ngadu-adu ki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karangkadembel lenggah sawetara ning Karangkadembel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karangkadembel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagaring. Lah kok ning Gruduk tak kira kawula Karangkadembel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nalagaring. Waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Karkaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wagong lho. Ki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Karkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Truk. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi apik karo ngarep kae. Kakang Antasena, Kakang Karkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo Gruduk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kuwi ora. Krungu kok. Krungu ora apa-apa. Wilujeng Den Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nalagaring slamet. Mangidunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, Dekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Karkaca, nula garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih Den. Petro tak tampa pangestuku Tambanana ya Petro nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tambanana nggih.
Ndara Garukaca, ya Petruk pangestuku Tampanono. Nggih. Ndara Abimanyu, iya Petruk pangestuku Tampanono. Ndara Antarja, ya Petruk pangestuku Tampanono. Gendi kowe, Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem terus. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumatamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaséna, Ndara Abimanyu. Bukti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni wae. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modo-modo ora. Ngimpi ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antaséna, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antaséna, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuhke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wae. Wah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petruk. Lah nggih. Engko aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha ta, Pak? Ora. Oh, asem e. Nek kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke aja gong. Kok kompak karo bapak harus diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Lah ngajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat. Aku nyeng golek syarate supaya kalaksanan pambangunan ing desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antaséna, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndorowati.
Mengko nek Siwa Kresna ora maringake sapa iku aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumah cilik. Aku ki ra wedi, aku sapa-sapa ki ra wedi ya. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Truk. Truk, rungake. Wah, metenteng juan ora. Kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garuca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garuca karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggri suwan ning negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa etra. Nek nganti kosowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disile dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae ana sing melu. Aku lho sik asikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tekle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, Kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wae wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ah iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon to, Ra. Dayoe ndlidir kaya ngene. Nala gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan Mayit. lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih sengkune mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibageke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng gandap leguduk suaru gembol sumorante. Ya Semar slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nolak gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Lho nggih sanget anggen kawula muli dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petro tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petro. Nggih wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Ngene nggih sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Eyang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radya Permana nggo mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku Tampanono, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Loh, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku Tampanono. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan.
Inggih dasar kepara nyata. Pangestuku sampean ana Irawan. Inggih Kanjeng Yang kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih bekti kula kunjuk Kanjeng Yang. Tak tampa Janaka pangestuku sampean ana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gathotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh ya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke apa? Dinai rantai. Nah, engko nek ora permono sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak angka loro, prantaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen kepara nyata. Lah, sumpernanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Monggo kula aturi ngasta. Rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumune dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, nek yen kowe ora saguh sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ah iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iya mben. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Ngomong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Iki ana nom-noman pendhana iki nggo ngapa? Ten pendhanang iki. Gus. Kowe kok karo bendarane kok Ndara Antasena ana, Ndara Gathotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sagung nggih, Den. Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal mel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Ming kuwi aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Gong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sak arepku ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, Geceke sirahe. Urung ana masalah kok. gawe masalah, Pak. Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemes kok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa?
kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menawi rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kowe njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sependina ora ming sego jagung, ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedak nang negara Ngastina, kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Nanging nek kowe ora gelem sowan nang negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe. Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak aku nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak? Ayo metenteng tunguk misor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Nandana, loh iki Bakong. Arep ngapa kowe? Sampeyan mau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Ning bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayuh. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Pak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius ampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten.
Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Astina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku merga kula wani Penemban. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ha iya. Iku mulai digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggung-ganggung. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gembengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku ming sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le bangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro pepundenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula, kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca? Nggih. Saman nate kemutan mboten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya.
Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karangkadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petro kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung bawahi perkara Karangkadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Tru? Asem e. Ndarang terjawab. Nggih. Sampeyan nggih mboten kurang nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya Bagong awakku kesel tenan Bagong. Nggih, nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso bantu 150 bag. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dua kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku iki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Emang jawab ya, Pak? ya sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Ya sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, Apa? nah aku mati, aku ora nyaur utangmu lho. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Tru, mbok orane to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani. rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan, Asli asli. ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem iki do beda aku. Tak plotroke kathoku aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono Gusonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki Den. Iya, tenan. Wah, asem iki. Iki mbantu ora? Mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kali omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe, waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok dugang barang gemes aku. Angseng tenan.
Pun jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu jaba enggak. Sampeyan metu jaba metu njero. Ya yo nek ngono metu njaba karo aku. Oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak totoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa yang ana wis sengit tau. Nggih, Jan nggih? Iya. Kamu tuh gak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Kaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak bilani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kowe kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa menah? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Pripun Kakang Tuna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Tuna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Dipate. Oh nggih, Dursasana lho. Oh wis krungu ndikaning Kakang Mrembanduna nggih lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Drona Boyong nglawan Semar singkirna ya Dursasana. Wah nggih ngestaken dawuh Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu du padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moha Mas kula diraken.
prajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing ngaloka Antasena Pakde Surtayu iya lha kok dadi kowe ngaglah ning dalan monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima Bagong pasrah karo aku Pakde perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel mula saiki Pakde kundur lho bali piye baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya nek ngono Pakde arep nekat ora wira-wira antas malam-malam bakal tak putung ya wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para punden Sata Kurawa ora sandadak ndirasa ewuh pekewuh ayo gage bubarno para Sata Kurawa nyuwun mangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde ku Kurawa mati ya. Cocok tumbak jebol dadang barak.
mati aku. Waduh. Wah. Minggir. Gatotkaca dasar Pranyata. Siwa Hartomarma mboten purun kundur kula ing badhe ngunduraken Kurawa. Wah, lakon pecah dadamu. Monggo dipunjajal. Halt. Mati. Wah. Pecah dadamu. Wah. Pak Di Durmagati. Cemal tak jaluk. Ora bakal tak menehake. Kelakon mati dening aku. Ayo. Ngejauh apa tak wujudi. Wah, lah pancen bocah. Kula kena dikandani kanthi becik-becik. Kelakon tiban tanganmu. Tiban tanganku ding tanganmu. Melocot silam. Oh, tibano mati ae. Modal. Wih, Dian. Tanganku keju-keju ento, Jo. Modal weh. Aduh. Mundur man. Para putra Pandhawa ingkang jagi dhateng Semar. Menawi kula kaliyan paman tetep badhe maju menika mangke malah kirang-kirang bejanipun wonten kurban. Kula semanggaken. Kese-kese sertayu wonten dawuh. Mungsamu sapa? Antasena man. Weh, lah ora pati ndugaman. Tenan to wis tak bedhene anak-anak Pandhawa mesti melu ngayomi karo Semar. Mundur-mundur. Iya. Kono ngaso kono. Iya. Bejah kula man. Mungsamu sapa Kartomarma? Anak kula Pringgondani Gatotkaca. Nyamber ngiwa, nyamber nengen. Sampluki sirah kula kan. Kula semanggaken. Dheweke iso mabur, ora iso mabur, li temandang sak pinake dhewe. Sikile nendang ngiwa nengen, nendang nengen, ngiwa nengen, ngiwa nengen. Ha iya, karang ya trampil kok Gatotkaca nggih. Wah. Durmagati perang. Pelang man. Temu sapa? Wangsareja. Sapa? Wangsareja. Wangsareja ki anake welku dol cek barep Antarja. Wah, Antarja. Kula antem dadane gak apa-apa. Weh. Barang dheweke klidha, kula anu pidak cikil kula. Apa? Dipidak cikil kula man. Nyet ngonten disikut cangkem kula cuciit. Barang niku dheweke temandhange ceban ngeceban ngenten iki ming tangan siji ngenten.
kula maju sikut sangang kula tiil secandak sirah kula jegloke anu dengkul ngene deng gleng gleng diwalik kayang cengele ding kok kaya aku ora iso mbayangi to mang mriki sampean dadi kula dadi Antarja kira-kira iso apa kowe mraktekke lho apal man sampean maju hop ngandani to joloke bludak maju mulai sikut cangkeme yes ngenten terus tangane ngenten iki set ngenten iki terus tampani tangan kiri jegluke raine jegluke dengkul blek terus gondono diwalik antil cengele ngenten iki oh ngono to ping pindho oh yes sit ngenten iki wale set ngenten terus ngenten iki duduk ngenten iki kewan iki mane cilik kok terus dienggo praktek ora saben haidipun cak madya mawon nah iya sapa sing urung maju man kuku lajeng maju man ya maju wani apa kowe wani mung suwe doan mung suwe akeh wedan sapa wae Antarja Antasena Gatotkaca sing ketok Abimanyu ya ana karo Panakawan wah lata gugu karepe dhewe arep mungsuh sapa kuku kula niku wong tuwa nenek iso Antasena Antarja Gatotkaca kuku kula dukumba kok malah montor to kula dukumba ndase anak Pandhawa pira-pira kula pateni kabeh maju kuku kula terus mikir kula tantangane ya maju gelem banter ya terus karena caganim sesekali iki ora bablas pokoknya saentuke korban Gatotkaca ya gelem Antarja ya gelem Antaboga Antasena ya gelem mama mati kabeh dar gugur ketiban pusaka kula tembus gigir prap teng walikan Citraksi sing iso matani Antasena pengumuman Citraksi iso matani Antasena almarhum kena pusakaku pengumuman mama sesengkuni budak mama mangrungake Antasena mati saka tangane Citraksi
modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek nggatekke. Bajigur. Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono. Meman. Sampean lho. Sampean lho. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan kula bengok-bengok krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu-gulu cek. Terus kowe kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula kan cliar. Kula kejek-kejek. Dene candhane kula jreng dumbulke sabetke sakayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teteng mriki niku. Oh, ayo mulane rasa aleman. Burung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena. Aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Ngono. Terus ora. Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah iki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Ha panahmu ngenengi karo aku kok. Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena tak kembit. Edan tenan. Aku iki goblok-gobloke wong. Ame dikempet kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumah saku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ora mendelik-mendelik. Saidan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Ming kok pakartine aku ra seneng, munggo aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling pejajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, ming genahke. Ora arep wani, ngopo wani? Karo to wani demen modar apa? Ha iya ta? Wis kono mundur. Bali. Pate sengune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sengune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah enom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Wah, Antasena. Ora minggat dibancu maneh dadi apa ibarate?
Eyang Durna nggawa cundha manik ngamuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak engko malah katriwandan kula aturi seminggah Ndara mang semingkir Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat Samarika den prayitna semuriris eka balik titi yoni kandayani Trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan Karang Kadempel ya kek lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun manate mangendikake sing endi sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel ya nek pancen ngono aku njaluk pamit aku tak nganti adikku Wisanggeni sowan Siwa Ndhuwarawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya nggih menika malah prayogi Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adikku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngamarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka Kyai Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampeyan kudu iso gawe cara aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kasenggatan penjangka kula, Ndara. Wonten timbalan Diwaji. Prayoga nunggu nira ngadhep sawetara iki ora panglingkayana sowane anakku lanang Drepsila Geni lan anakku lanang Ngrandu Gumbala Wisanggeni padha raja sak praptamu nggih pinayunganing kawidadan aku ngaturke begitu katur ya ya cah bagus ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu Ndhurawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena Raharja cah bagus. Slamet tekaku Pakdi. Aku ngaturke begitu katur ya Pakdi. Iya Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestune wakmu Ndhurawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Kulup atmajaku sakarone. Apa to ingin dadi darunane dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa ana wigati, apa ana perlu saka pepundhenmu Pandhawa ingkang sira aturake kalawan wakmu Ndhurawati. Sepisan ngaturake bekti katur ya Wisanggeni ndak tampa. Dene ndungkap ing ngangka loro
Patakoning Negara Ndrawati sowan ngersane Kanjeng Ndrawati mau sayekti ora kok para Pandhawa ingkang utusan. Nanging aku pancen diutus nanging dudu punden Pandhawa ora ana li kejaba mung Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar iya wa. Lah wigatine apa? Dene Kakang Semar utusan nglawan Ratmajaku sakarone marata gage matur ingkang tetela. Ngene ya wa. Nalika semono aku kuwi ngimpi. Jroning pasumenan mau aku weruh Kakang utawa Siwa Semar Badranaya mangku Sang Hyang Candra sumorot cahyane. Nanging ora mblerengi. Wekasan sapa ing cedhak lawan Kyai Semar dadi kedunungan sorot ing mapan ning anggane sapa wae ing cedhak lawan Kakang Semar. Ngono nggih. Iya. Tumuli aku nganti lawan putra-putra Pandhawa sak petara. Sowan marang Karang Kadempel nanjake marang Kakang Semar Badranaya utawa Siwa Semar apa to sababe lan werdine impen mau. Lah kok jemel ndara dasih impen ingkang nak lakoni wa ketitik Siwa Semar Badranaya bakal duwe gawe. Lah dalah Kakang Semar bakal duwe gawe. Iya wa. Lah duwe gawe apa nggih wisanggeni? Ora kok duwe gawe tegese pribadining Siwa Nayantaka dhewe nanging Siwa Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun desa Karang Kadempel. Tumuli aku nglawan para putra sagung sak biyantu kelawan Siwa Badranaya. Jernyatane Siwa Semar gedhe lelabuhane tumraping para putra lan punden Pandhawa. Mula ora ana ilang yen to aku kelawan para putra kabeh bebantu marang botripoting Siwa Nayantaka. Ya, wis anggene kuwi bagus. Kuwi apik lan becik. Awakmu Ndrawati rumajang. Nanging nalika semono Siwa Nayantaka tumuli paring dawuh bakal kelakon penjangkane ya kuwi nggone bakal mbangun desa Karang Kadempel nanging ana syarat srana ingkang kudu dilakoni dening Siwa Nayantaka. Tanana ya kejaba mung Karang Kadempel ora ketang amung tulung kedheping paningal kudu linenggan pusaka Ndrawati ya kuwi Sekar Wijaya Mulya. Mula wae gandeng para putra ing pandhegan anakmu Ndrepsila geni iki wis sagung bantu marang Siwa Nayantaka. Tumuli aku tinuding mbudidaya sarta matur marang kenjarane Ndrawati muga kepareng nggalih aku nyuwun Sekar Wijaya Kesuma bakal tak boyo marang Karang Kadempel. Mengko yen wis rampung nggone Siwa Nayantaka mbangun desa tak kondurake marang negara Ndrawati. Siwa Ndrawati Siwa Prabu Kresna. Tukaya sini pecoco bang mawinga wangis kumejot patoning latri netra kocak ngondarandir. Oh, wis anggeni. Ana dawuhmu apa wa? Ya bener. Kakang Semar kuwi pancen pengayomaning para Pandhawa. Kakang Semar kuwi pancen ingkang ngomong anak-anak Pandhawa. Mula ora jenengane yen to wis anggene tumuli anyaguhi dituwangkon dening Kakang Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus utawa nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Nanging kowe kudu eling, nggih. Semar kuwi namung derajate ngaceplik. Semar kuwi mung Panakawan. Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi kebangetan nggone ngasorake marang Ratu Ndrawati. Apa dianggep Sekar Wijaya Mulya kuwi wujude pusaka ingkang loro saudon telu saurupan. Tegese dudu pusaka ingkang ampuh. Lah kok dadi ngatasi pengin bangun desa wae dadak nganggo dirawuhi pusaka Ndrawati kuwi Sekar Wijaya Mulya. Monggo Sekar Wijaya Mulya kuwi ora kena pisah lawan wakmu Ndrawati. Mula saiki ya nggih kowe tak utus baliya sowana marang Kakang Semar yen to Sekar Wijaya Mulya ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Lan matur babar pisan yen to aku uga ora bakal ngaturake Sekar Wijaya Mulya. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni aja gawe geger mbebuthek banyu bening kanan negara Ndrawati. Yen sira kulup Atmajaku isih ngabekti karo wong tuwa, mesti napa kang dadi dawuhing wong tuwamu ing Ndrawati iki, sira anakku Ndrepsila geni, mesti mastuhu dawuhing wong tuwa. Mula Kang Sangka kuwi sanggeni matur marang Kakang Semar golek srana liyane wae sakliyane Sekar Wijaya Mulya. Yen nganti wani Kakang Semar kuwi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya, mongko derajate ora padha karo Ratu Ndrawati. Ateges Kakang Semar kuwi wis madha sarta wis ngasorake marang derajating nata ing Ndrawati. Aku ing ora trima perkara iki wis anggene.
Nuwun sewu ya, Dik. Gandeng iki mau wis didumadil sing rembugan wisanggeni ning nek ana dukaning Siwa Ndrawati sing nanggung Antasena. Mula gandeng sampeyan wis paring pangandikan sing akeh-akeh. Aku ngugemi ngendikaning Siwa Ndrawati. Ning nuwun sewu, sithik wae aku tak matur marang panjenengane, muga-muga aturku iki dadi pangolahing penggalih Siwa Ndrawati nggone gelar lan gulung atur Antasena. Antasena karo matur apa? Ngene, Dik. Perkara sampeyan ngonekke Semar ki wong derajate ngaceplik, Semar ki ming wong loro saurudun telu saurupan, mung kawan wong sak jagat wis padha prisa. Ning wong sak jagat ki ya padha ngerti yen to Semar kuwi pamomong agung, tegese Siwanaya Ntaka kae arep derajate ngaceplik nanging kae diwonge Jawantah. Lan aku ngerti Pandhawa bapak-bapakku wong tuaku ki tanpa sumanding kelawan Siwanaya Ntaka tangeh derajate iso munggul. Tangeh kanugrahan sing tumanduk marang para Pandhawa kaya ingkang wis dilakoni dina iki. Mula gandeng pangendikane Pak Bli sadhe ngiyas karo Siwanaya Ntaka, aku sing ora trima. Lho, Antasena. Lah kok dadi ngawu gawar ucapmu kowe matur yen to ora trima. Yen kowe ora trima karo Nata Ndrawati, kowe arep ora trima piye? Pakde gelem ngambil mari ngambil Sekar Jomulya apa ora? Yen aku ora gelem. Tegese Pakde ora tresna karo Siwanaya Ntaka. Aku tresna karo Kakang Semar, ning tak kon mulat karo kahanane. Nek Pakde ora maringake saiki ngene wae. Gandhengaken gunung sing tanpa guna. Nek kira-kira sampeyan tak tantang jotosan piye? Lho, kowe aja edan lho kowe. Aku ki wakmu, aku ora peduli. Mergo aku wis sagu karo Siwanaya Ntaka. Nek nganti aku bali tekan Karang Kadempel ditagih karo kakekne Semar, endi Ndara Antasena? Sekar Jomulya aku ora iso ngaturake isinku tanpa upama. Mula tinimbang aku isin karo mati itu marang Antasena, aku luwung milih mati. Dadi upama aku tak nantang karo sampean aku kalah, aku ora apa-apa. Tekaning pati tak lakoni nggonku labuh karo kakekne Semar. Kuwi la edan iki ora edan, iki tenanan. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu? Mola. Yen ngono kok jeneng anak ingkang ora ngabekti karo wong tuwa. Aku ngabekti karo sampeyan. Nek sampeyan ngregani karo kakekne Semar. Nek sampeyan ora ngregani karo kakekne Semar, nggo beda apa aku ngabekti karo Nata Ndrawati. Ingkang dados senopati wonten negari Ndrawati menika kula. Menawi jenengan niku anggere Antasena menika badhe nantang dhateng Sinuwun Prabu Ndrawati, padha karo sampeyan niku wis ngasorke derajate senopati Ndrawati. Ingkang paman pun setyaki bagus. Wis ngene iki malah dadi geger tak lakoni sisan. Siwadawa melu ora? Wah mboten, Nggih. Pun kula kantur ngaton ki mawon melu-melu malah ngrekoso. Nendi papanipun enten kadedean Mak Cilik? Medal jawi kene. Yo, tak lakoni nek mutu Mak Cilik. Kowe jenenge kemanen Kang nek kaya ngono kuwi. Lah piye? Lah kok dadi iki malah dadi gegeran iki piye? Paman Setyaki iki pepunden. Lah kok dadi tok tantang metu njaba? Ah jengkel aku kowe iki omongan ora rampung-rampung kok. Aku nek omongan ora rampung-rampung ki rasane kaya gemes kae lho. Wis ngene iki siji-sijine cara supaya aku iso mboyong Sekar Jomulya. Lah iki mengko nek nganti Siwa Ndrawati ki wadul karo bapakmu coba. Werkudara Antasena wani karo aku gawe rusak Ndrawati wani karo pamane Garbaruji. Wah, rasa ditiroke. Wagu ngiroke. Antasena tidak upamane ngono piye yo? Ora kriwen dadi grojokan Gogya dadi angsan to? Lah terus piye aku nanut kowe? Kowe meneng wae. Sekar Jamus Kusuma tak colonge jarane. Wis manut aku.
Wis dadi kaya ngene iki tak dadekke Mak Cilik. Nggih. Arep sampeyan iku kondang Tidaya ning Setyaki Senopati ora wedi karo sapa wae. Aulung tekaning pati yen to nganti Setyaki ora iso mbelani negara Ndrawati. Bagus. Semono aku Mak Cilik. Aku luwung tekaning pati nek aku ora iso mbelani karo Semar. Ngono wae. Wenehke ora Sekar Jayamulya. Ora mbok wenehke dijajal. Mumpung durung ana critane Setyaki gelut karo Antasena men disekseni wong manding. Ayo. Menang endi Setyaki karo Antasena? Kene marganing patimu tangga tak ayoni. Setyaki aja kaya bocah cilik. Ora ngawur to. Setyaki iki wong tuwa. Inggih, nanging kula ngreksa dhateng asma panjenengan. Ning kudune ora nuruti marang mubal babaling nepsu kaya ngono. Antasena ya ngono. Lah kowe iki mbelani Semar iki kowe entuk apa to tak takon aku. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Ndrawati? Nganti tok labu kowe wani karo makmu cilik. Garba ruji, kowe entuk apa coba aku tak takon karo kowe. Iki kok nganti gegeran. Upama Antasena gelut karo Setyaki nek nganti Werkudara ngerti mesti mbelani anake. Kowe engko diajar karo Werkudara, kowe ora mbelani kalian kula. Lah, rak kriwikan dadi grojokan to. Terus aku mungsuh Werkudara. Ayo. Ayo coba nek mungsuh Werkudara apa aku kira-kira menang apa piye? Nah, berarti iki ngene iki nek urut-urutane ateges aku sing menang. Ah, mboten saged. Ayo nek ora iso coba apa piye? Monggo. Wis to. Walah kendel kabeh. Lah kok ora iso deleke kaya ngono iki karepe piye? Aku mau carane kaya ngono iki. Loh. Celaka. Wong edan tenan. Pancen wong loro iki wong dugal kewarisan tenan. Setyaki wonten dawuh. Mak glibet ning antariksa kowe ora? Nggih, kula semrep nanging sinten? Wis anggeni lho. Lah wong Sekar Jayakusuma ki tak lenggahke ning pagedhongan pusaka lah kok bocah kok. Wo lah eling-eling anake Janaka sing gerang senane nyolongi wong wedok. Sing cilik ya pinter nyolong pusaka. Setyaki wonten dawuh tunggune negara. Aku tak weruh kaya ngapa to karepe Semar iki kaya ngapa kaya ngono. Usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ning Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ning Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis ugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para Nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom bilih Abimanyu sak mangke mindhang saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ning Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku. Ning gandeng tumrap aku Antarja Gathot lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sak barakane barep kakangku. Niat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surm sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripesame Mbalwacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gatotkaca dumaraja tanpa ralapan
Tanja bala Mandawa ya gumulung mangung siring sata kula anut lakuning Kurawa hene patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata ing Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten praja ing Amarta kula ndherekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula Penyayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwana Yantaka Kakang Semar Darbi gawe apa kulup netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula Penyayi Wisanggeni bilih Siwana Yantaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah linampahan apa syarat srana ninggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada yen to pustaka Jamus Klima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kulup atmajaku bocah bagus mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nanging bakal ndaturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ingkang dadi gegayuane dene dadak mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kulup nuwun pangapunten Bu paripaksa ingkang putra ing mringgondani kemunjatung sawatuwa Kanjeng Prabu monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwana Yantaka menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus Klima Sada sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampahan mriki saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus Klima Sada upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni putra menika dados putraning para Pandhawa nanging mlayu paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wong
Sedewa wonten maring adawuh sira Syadyaja nganti wedi kangel pisan ingkang padha bandha yuda aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara kelawan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Cangkeme ora ditata. Wah, ing atase kowe anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun aturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi kantos kula mboten sagetaken maturaken pustaka Jamus Klima Sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mutar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku aja banget-banget nggonmu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Prabu kuwi sesemban wong atuamu Koko Prabu Puntadewa kuwi banget ndak aji-aji. Lah kok dadi wani kowe matur ing kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Paduka ngantos sak mangke Paduka jejer minangka dados pelanging jagat lan curing bawana menika mboten merucut kaliyan labenanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Kaca wonten timbalan mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta ingkang padha ora seneng ingkang padha ora demen kelawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok mung perkara kaya ngene kok dadi nganti gegeran. Nggih Kanjeng Paman kemaringipun pustaka Jamus Klima Sada nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka bareng Paduka gawanen aturna Kyai Semar. Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman aku mengko sing ngurusi wong tamu mbok karo kaca. Sedewa inggih. Lah kok si Adi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Krampungane piye?
Pustaka Jamus ki maksud kula dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi Alwar Kutara. Mboten. Malah samangke galu kecelakaan pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jlampruk doyak. Monggo kula dherekaken. Antarja, Inggih. Kula ingkang sowanmu. Parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura tampan ngono. Kula menika jimat paripin dayaning kasantosan. Piye? Ana apa lah kok dadi janur gunung Kadingaren? Sirat Majakun jangkar bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwana Yantaka. Lho, Semar Badranaya. Ih, kasinggihan mekaten. Eneng apa? Nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar. Sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidine amangku Sang Hyang Rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencara mawa cahya. Tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka badhe katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel. Jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa. Namung mugi andadosna ing kawuningan sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyanipun Padukawa Mandura. Lah terus aku to piye? Padukawa Prabu Kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinarya sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarja. Naka Baginda, inggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget lho nias marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang dijuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Selagi ning Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok nias marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semar iki derajate apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duk aku nglakoni tapa ning tengah alas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur. Golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajate Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura. Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura. Antarja. Nyuwun mapunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja. Trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa Pandhawa kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajri wae nek wedi bali kula mboten wantun wangsul langkung ajri kaliyan Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sabab sedaya sampun sami nyebat
Kiai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kiai Semar menawa mboten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten. Iblis kowe. Wah, mati aku. Bocah kowe. Kowe kandhani wong perang ora kuku, marat. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling nganepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampeyan yen pancen sampeyan ora kena dikandhani sampeyan ora kena dileremake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padhange wani petengane apa meneh. Wah. Yata laruta saking kutha Sangkara kala yen amutusa sangsi wah tobat aku dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa wis tak antepi Wah Prabu yen pancen sampeyan disuwuni ngambil pusaka malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja aku ki menungso nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa aku yang dijiwit ngrasake lara yang ditabuk ngrasake lara apa meneh dicempalani dening Wah Prabu ayo nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi tak ajange jembar legane atiku wah panusmane jajalan wani karo Ratu Mandura jaluk mati cara piye Koko Prabu Lho Kresna inggih Koko Prabu wah panusmane jajalan Antarja kuwi kandhane lho oh menungso sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho sing grang ora mulang bapakne ora mulang unggah-ungguh ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang Antarja wonten timbalan kok lah kok dadi kowe wani karo awakmu Mandura nuwun pangapunten estunipun kula namung badhe nyuwun ambil senjata nenggala iki yen Alugoro kinarya syarat srana Siwanayantaka anggenipun mangun desa nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipe kula dipun cempalani kula dipun ajar satemah katetangi raos sing manah kula menika nuwun sewu dipun lairaken menika wujudipun satriya menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati Koko Prabu nggih menawa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kanpun Antarja ya pancen tak sengaja men bocah iki melek takon bali nang Karang Kadamel ora gelem malah nantang karo aku lho kowe nantang Antarja mboten kula mboten nantang malah kula kebaing tata krami kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan kula dipun ajar nuwun sewu Wah Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun jempalani dening Kanjeng Wah Prabu Mandura tartemtu panjenengan Adipati Runtik penggalipun Koko Prabu nggih saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung kula nyuwun ngambil Kyai Nenggala kalan Alugoro lho sing dileki jane sapa Semar apa kowe inggih kula ugi nyuwunaken ngambil Kyai Semar kose to lha kok dadi kaya mengkono supados kula wonten rencangipun lho kancane piye Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena lho lak dikon Antasena nggo apa ngendikanipun dipun utus Kyai Semar samenika mangke dipun tonton kemawon niatipun Kyai Semar menapa lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel monggo sak mangke panjenengan kula rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugoro lho la Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo apa coba
Andyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahungke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun mangapura. Pusaka diasta dewene Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep apa to? Mang dadekke siji riyen to. Dadi gatekke. Mbok menawa sedha payu mayang iso dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane nggo napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marse, marse kok marse. Kudu dadekke setunggal niki nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Oh, piye kaya film modern ta. Kaya Terminator ta, Tru. Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Mancen syarat niki dadi srana. Inggih menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang senapa sampeyan napa kula niki mung kari manut keparingi sing gawe jagat. Merga Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar.
kanthi sarana pikantuk wahyu pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak ya. Prasmanan. Janowo pusaka digawa inggih. Ampuh-ampuh ya, Truk. Kekuatan pusaka kok. Niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa mergo wis sinampiran pakanen menika dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah loh jinawi, ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tasah sinanding ndara.